Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kilo guys. Iya. Di tangganya 2 guys. Oke, Pak Wong. Resik gimana wis tak sapu. Terus apa iki guys jenenge awu tok ngono terus disiram kuwi. Pak iki lho Pak, kene. Iki lho. Oh, ora iki lho. Ceketawne malah jalan pelor. Ini sampeyan Pak, lagi rezeki. Ya, rezeki kan. Dipaping ya. Masya Allah, tabarak Allah. Ki apa ki Mas? Senang, Bos. Senang bos, senang. Di ketane kurne. Uduk guys iki. Gak ketan ya? Ijek 1 bos. Wah, komplit. Aduh. Ben podo. Aku nak teronan nak ngene iki kon ngombe nyapa? Ben sekti. Wong anu kuwi kembang. Heeh. Mbak tahu pernah Mas? Awet kok. Kita lanjut pas bancaan guys. Oke. Nyatai enek adate guys, tutup iki gak oleh mujur ngidul karo ngalor. Ngono kuwi jarine makku bancakane wong mati. Iki kan teronan guys, jadi tutupnya harus mujur ngulon. Merah disirami bleduk. Wis kono terus iki. Endi? Iki ketan kudu. Wes 1 tope aja oke. Makku karo aku putih. Makku iki guys piye ngene iki aku kok hitam buluk sekali. Pak Kanjel mulai ngarit. Dikirimane soto yo lan api. Sedaya sami dipun mati ngatipun
Suni berkah selamat wilujeng serinten sedayanipun ngajeng lan sapanginipun. Saaturan malih Pak Sukiman sekalian, hormat dinten Sabtu Wage ngleresi penanggalanipun Pak Sukiman. Ngurmati sederek sepuh sederek enem Pak Sukiman ingkang lair sedinten ingkang ketut kentering toya lan selering angin. Ngurmati kaki mong minimong kang mong badanipun Pak Sukiman ingkang kelawan dalu. Pramila dipun hormati mugi Pak Sukiman tansah pinayungan rahayu wilujeng serinten sedayanipun ngajeng lan sapanginipun. Saaturan malih Pak Sukiman sekalian, hormat kaki mini cikal bakal ingkang bakali gusun kula tulung lan sak siti toyanipun sedaya. Hormati keblat sekawan gangsal pancer ingkang tansah dipun nganggahi Pak Sukiman sak keluarga dinten tawan dalu. Dipun hormati Pak Sukiman sak keluarga pinaringan slamet wilujeng serinten sedayanipun ngajeng lan sapanginipun. Saaturan malih Pak Sukiman sekalian, hormat dumateng tata bali griyanipun. Wilujeng sakletipun griya, wilujeng sak njawinipun griya, wilujeng persakalanipun. Nggih samut cekapipun kula ngaturaken sedherek sedaya sami dipun suni jurung pangestu di Allah ngabulaken hajatipun. Allahumma sholli ala Muhammad sayyidina awwalin wa akhirin walhamdulillahirabbil alamin. Nonton sekirin hanan amin famdana hayya fi masidah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan wa rizqi wa tawfatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut hawin alaina fi saharatil maut wa najatan minan nar wa mafwan dalam hisab. Allahumma tisqulubana ba'da hidayatana melalui rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tolong bisa deh. Alah kok Iki mentah apa mateng? Mak, banyune entah apa mateng. Iki Dua sih. Jaluk kalau Pak. gogo ini. Mah gak wani aku kok. Mas Robi guys. Mak ijuan mak. Alah kelinlingan cagak guys. Anak gini bodoh kayak menjuru bal-balan. Piring mak.
Kurang ora segone. Enggak. Gone sih. Pak enggak mani kok. Gone kurang sedikit. Wis udah mulai, guys. Iki nyetengku kebulungan pawon iki. Plastik. Gampang ya ding sapi. Gue berangkat Mas dulu. Gue gede bener. Masih pakku, guys. Kowe kok gak ning kene? Kenapa?